Kesuwe lho. Untune lara tin. Mbok dijabut. Hah? Dijabut. Kok anggere muni guyu karo ilate metu, ah untune ompong kok ilate metu. Kaya ula kisihe lho. Anggere takon mijeti aku aja guyu lho, aku wedi aku. Mboten. Teman setia mesti ngancani anggere ana wong mesti langsung menggok, langsung turu. Edan lan wae. Penak kabeh nggih, Pak. Penak kabeh. Kula nggih seneng e. Ayo wis padha, kowe seneng pelok barang, aku seneng pelok barang. Sik penak-penak niku lho. Petrol seneng slendro tak? Slendro nah. Aku nek ora slendro ora. Sip, ayo. Bawani nak? Ya, monggo. Kula deg-degan e, Pak. Ngapa kok nembang kok deg-degan ki? Rasa ngematke sapa-sapa. Heeh. Mboten. Saliken didoni wae nek ora ngemat. Ketokne ra ketara kae lho. Bawane apa ki pelok barang ta apa maneh? Apa-apane pangkur anu apa dandang kula bancet. Iya. Ya kyangira pangkur. Mangga. Sritenan nang pasir. Metu diringi apa, Truk? Gamelan. Ra omongan. Lho lha kowe iki takon diwangsuli nesu. Nek ora diwangsuli nesu. Lah iya. Maksude dolanane iki jenenge apa? Pujiku. Puji langgeng pujiku tansah lestari ya. Tau rungake urung. Pujiku langgeng pujiku tansah lestari ya. Aku wis bedhek kok. Tak bedhek mencak tok plajetke nggon kaya ngono ku. Kosik tong. Heeh. Bengi iki celiman meneh. Sapa sing pareng nimbali, sing wingi bar nimbali rek. Apa iya? Iya. Pak Amri Basuki saka Tangerang ning lenggah ning Purworejo. Wo. Mempersembahkan hiburan wayang kulit buat warga desa Kuwuan, Ngombol, Purworejo. Semoga pandemi segera berakhir dan semua tentrem, sehat dan kehidupan normal kembali. Bertepatan dengan ulang tahun yang ke-50 Bapak Amri Basuki. Moga-moga paringi sehat ya, Truk. Amin. Paringi bagas waras, paringi barokah. Barokah apa wae barokah, terutama barokah rezeki. Ya. Mergo nek wis gelem nanggap wayang Slimen ki titenono mesti bakal entuk ijol sing matikel-tikel. Ya. Karo ngisor iki ning tulisane reng. Apa tulisane? Huruf ta? Heeh. Ra apa-apa aku tau nek ngono ra tak sabar-sabarke. Nyuwun ladrang cikar bobrok kangge sedaya pandemen wayang kulit Kisira Nugroho. Mugi pandemi enggal sirna saking jagat supados sedaya saged normal kados mula buka. Sampun nyawer 1 juta. Cikar bobrok dalan badil, cikar bobrok kangge jalane badil. Nombro padha kangge majarane sundil, sarekata brus. Nah. Bagong malah hafal. Awajar gamelan biyen Abu gamelan cikar bobrok. Oh, sing latih Mas Didik. Heeh. Mripate ucul pindho. Kowe guys diajari nabuh gamelan sing ngelokke mripate ucul pindho. Anggere nang sing klerune nabuh mripate pendulur. Mak kluduk syukur kowe aku. Iki nek nonton piyaine
Wah, seneng ya, Tru. Ya, engko diaturake cikar bobrok. Ya, karo kanca-kanca men diapalke. Nang ning kuwi teke. Aku rada lali ini mbiyen apal banget aku. Ayo, aku mbiyen demung gleleng tenan. Heeh. Anggere muni cikar bobrok niki apa jenenge surjane tak linting munggah. Wow. Nabu karo ndelokke penonton blas ra ono sing ngemati aku. Diwasaren gleleng ya. Iya. Ya muga-muga ke ulang tahun ke-50 Pak Amri iki diparingi sehat ya Reng. Iya, iya panjen. Sehat walafiat ya. Akeh rezekine. Wis pokoke anggere sing tresna wayang Ciliman iki wis cetha terus. Heeh. Iki ora kenyono-nyono ya Agustus ya saya merambat. Heeh. Maune sing kosong akeh banget saiki saya kebak tambah. Heeh. Karang sing ngundang tok peksa. Ora ya, wae. Tak telepon gayane tak takon kabar sampean lho nang Gabula lho Pak. Oh iya, kapan? Nek ora ngono ya ora entuk job. Ah iya. Aku nek ora ngono ya tak rewangi kaya ngono ki nggo nglabuhi kowe-kowe ku. Iya. Mula sregep latihan. Rek ae areng nganggo talu peloh bara malah le nyuwuk suwe banget. Mikir tenan. Arep dendeng-tandeng ngono kuwi wedi tenan anggo nek pas dendeng-tandeng ning lho. Aku ki mengutarakan pendapat kok. Heeh. Aku ya mung ngomong-omongan karo sebagian kanca-kanca sing ora kondur. Wah, aku jane nek seneng nek palaran karo. Wah. Pegat-pegat sinartan tetes sing elo. Elo. Wah, penak ya kuwi condong raos. Sip. Ah iya. Aku mau do digoleki. Iya. Aku turu ya, Pak. Nek kae ning jero kamar iki aku arep ngindik wong sing do ngrasani aku ki sapa. Mergo le mangan rak ning jaban kamarku. Tak rungokke mah keturon aku aja wis. Terakhir aku krungu muni iwake cilik-cilik ngono. Alah patel cangkeme. Ya ora yo nembang cikar bobrok yo. Ayo. Wiwiti slendro nek ora kleru iki slendro. Menyura wong biyen tibake iki terus repek sala. Heeh. Mas Didik biyen. Allah. Alus mau Dik, anu jane tambahane alus mau. Mengke nek gendreng ya stro tenan. Aning kae jasane gedhe karo warga laras lho. Wah iya warga laras iso mantra Madura iki nek ora Mas Didik sapa? Anggere muni kenong goyang. Zaman semono dikandani kenong goyang iki malah le kenong tok to. Sing goyang mboten bokonge. Ayo diaturake kagem Pak Amri. Pak Amri saka Tangerang sing kepareng nimbali awake dhewe bengi iki. Ayo. Ting tung tong tong ting tung. Kelingan aku jok. Malah pinter aku. Iya. Kowe mayang iya aku tak mbona. Kowe iki wis untune lara suarane isih gemethak. Mulane kowe greng-greng ning kursi mau ya ora ana wiyaga sing nyedak. Ora do mesake karo kowe. Ora perkara ora mesake, nyedak ya tak bajing-bajingke tenan. Untu lagi lara jak omong wae. Dolope mas tak unek-unekke. Untu lagi lara kok mah omong wae kuwi meneng iso ora pancal cangkemmu. Langsung lunga, lunga.
Ah untu lagi cenut-cenut. Maune ra apa-apa e. Heeh. Mak tanggo mangan ati wedhus kok lara. Ayo biar aku ki nyamikane nek sore ati wedhus kok. Cukup tahu. Nek mangan malah pecel. Ayo wis ngaku wae. Ayo, Nena. Nah, Nene, sida-sidan dong apa? Cikar bobrok jaran batil. Cikar bobrok kangge majarane njundil. Nombrok pathok kangge majarane njundil sarek kata brus sarek kata krupyak sarek kata brus ming ngono tok. Heeh. Ora akeh kaya lali janji. Ya. Ya, mangga. Terus suwo kuno tenan iki. Iya, Cikar Bobrok iki. Oh iya. Ayo iki Iwan Fals le entuk inspirasi ya saka iki terus dhek gawe lagu Cikar Rambut Anak iki. Yo ora. Aduh gong reng ora. Apik tenan ya. Wah, suwe tenan ra krungune ya nyatane memoriku isih apik kok, Tru. Iya. Ah iki jaman aku isih ajar nabuh mbiyen. Oh, urung iso mayang. Heeh. Urung duwe dhuwit. Ah iya.
Pangrekoso pokoke. Ngalor ngidul nganggo ngantara protolan kae, Yen. Ha iya. Nek ya kae sing marai kowe iso srawung mrono-mrono. Ha iya. Yo karo nembang liyane, Gong. Yo, mumpung tak dilekane sik anu apa jenenge? Apa? HP. Yo. Mbok menawa, ana meneh to kandhani kok ngayal ora. Dari bapak bareng ngono, Baryono. Sekcam Penewu Anom Gedang Sari Gunung Kidul nyuwun gending sesideman Mbak Tatin. Ditujukan buat Bapak Penewu Gedang Sari dan para lurah Sekapanewon Gedang Sari. Oh. Saiki diganti kok ya Gong jenenge. Heeh, Penewu lurah. Ya, ora kepala desa ya ora. Oh. Assalamualaikum Pinjung dalu Pak Sena. Niki kula saking PABB Paguyuban Bocah-bocah Blitar. Ya. Bocah-bocah ngene dikandhani iki. Heeh. Ingkang wonten negeri jiran Malaysia badhe atur salam dumateng sedaya pandemen ringgit payang Slimen. Ringgit Purwa tansah pinaringan rahayu wilujeng bila dipun keparengaken badhe nyuwun tembang Hari Kemerdekaan Indonesia inggih menika 17 Agustus 45. Oh. Dipun garap jaranan. Ampun, mah kula ora setuju. Oh. Kok digarap jaranan iki lagu-lagu mars sing anu surasane iki untuk kemerdekaan bangsane awake dhewe nek digarap dangdut jaranan aku ora setuju. Oh, heeh. Wis golek streaming liyane wae. Heeh. Mergane iki dinggo memperingati hari kemerdekaan bangsane awake dhewe aja nganti nggo dolanan. Iya. Dangdut jarana wis ana tembange dhewe. Heeh. Nek hari 17.45 digawe dangdut, digawe jaranan kuwi malah ora apik. Heeh. Saya kok tulisane ngisor mboten nyawer wae wis. Nabuh ki ya nganggo tenaga padha. Penjalukane ora ketemu ngakal. Iya. Ben apa-apa. Ha iya. 17 Agustus 45 kok njaluk jaranan. Iya, sama saja Anda itu menghina. Iya. Bangsane awake dhewe. Ngono ya. Heeh. Cuma wis nang negeri jiran kok arep lali lagu kebangsaan. Ha iya. Liyane wae, Gong. Liyane sing apik-apik isih akeh. Iya. Ki mau sesideman Mbak Tatin, monggo. Mbak Tatin langsung kemawon jumeneng. Iki disuwun karo Pak Amri gara-garane rada dipanjangke. Oh iya, ya lapor Mairot. Gara-gara. Oh iya rek iya. Petro ora ditafon tuang. Arep nesu kok kleru. Ngarani bedigal. Bedibal kok bedigal. Ayo, Ndang, jumeneng Mbak Tatin. Nggih, Sugeng dalu, Pak. Wajan ya. Ayo iki sing request paling laris ki Tatin. Ah iya ya ora apa-apa, arang ya dhewe-dhewe. Ah iya. Ana sing seneng Tatin, ana sing seneng Orisa apa Elisa, ana sing seneng karo Ayu, ana sing seneng karo Agnes. Pokoke bebas. Request sinden bebas. Ya, asal ana tetembungan membayal. Membayal. Kae sono regane dhewe-dhewe. Heeh. Santosa kesel banget, Pak. Mulih kok biasa nek kesel banget. Jenengan kok meng ngarep nesu wae lho. Untune lara Tin. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo eman. Maksudnya ki untuku sing sebelah kene. Ha nek dijabut, nek kancane mangani wae, apa aku kan ngemuti wae. ngene marai lara lho. Iki tak eman-eman ki nek
iso nggo mangan sate kambing padake. Nek sing graham ngene dijabut terus nek mamah kon atene aku kuwalat ro geter. Lagi mame sing empuk-empuk wae. Geter ki sapa? Penggenderku kae malah lucu malah kualik lho. Nek mangan iwak, le mangan untu ngarep. Nek mangan ager-ager malah untu mburi. Dadi ager-ager iwak iki atos ager-ager. Ha iya. Kowe wonge wis ra menyang isih tok rasane. Ayo men nggo hiburan ning omah ya dhewe ming karo anake. Ming kilang-kilong kok ya. Iya. Eman-eman kok ya iki tak obati wis saiki wis ora krasa ngene. Ha iya, ning kok isih emosi wae. Mbok ati wedhus. Mergo ati wedhus. Heeh, pancen aku mau awan mau jajan ati wedhus. Lah iki nek mangan sing empuk-empuk ngono ki wae. Ha iya. Contone ati wedhus. Arep apa? Ager-ager ya, Mbok. Putu. Ha iya, kae ya empuk. Telo pendem. Ha, kae goreng sik to. Ning telo saiki aja ngece telo lho kok. Telo iki saiki dadi makanan terfavorit. Nek le masak iso digodhog sik, bar digodhog digoreng, diolesi keju. Wah, telo iki dadi enak banget. Wah, kuwi nang kutha kono laris banget. Jenenge telo keju. Lho, ha iya saiki mung kari pinter le masak kok. Peyek lho. Peyek iku ya enak. Saiki peyek iki ora mung peyek kacang tok lho. Peyek jingking. Oke. Warna-warna peyek kroto. Kroto iso dipeyek. Iso, enak. Peyek laron lho. Padake. Mangsane. Dadi warna-warna panganan kuwi. Oh. Nek burine jenengan niku termasuk napa? Wah, kowe ngece. Lah ngapa? Lah niku kan diparabi payek to. Sawa. Burine jenengan. Wondo, kowe tetep mengina kowe. Kowe tetep kowe wondo iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur ado. Kok kowe ngecero wondo? Lho, kula meng nganu jenengan niku lha iki jenenge payek wondo ngono. Aku urung tau muni ngono ndek iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lha. Biyen kapan? Seksine sapa? Sine wong. Rekamane endi? Kowe seneng. Ya sesuk tak setelke. Kowe kae dunekke payek. Nah aku ora diparani lho. Lah apa wani? Oh kowe. Wah, kowe ya kebangetan kok nesu kok njur ming nang kene muji sarwa. Pene piye? Pak Wondo. Ayo kowe rasah selak ndo. Kono ora apa-apa mbok menawa dinahke. Dinahke. Pak Wondo mengel pripun ta? Oh lah, pancene. Ayo ora ndek untu kok ya. Kendel. Ayo, kowe men kemekelen. Iya. Gareng. Bagok sing ngomong iki. Oh iya. Diwas keplak kowe aku. Yo, dibawani ti. Nggih. Engko aku arep njaluk Agnes takon nembang angenteni. Angenteni timbuling si selarangkeng. Nano, piye kae? Ayo sungkut manut Agnes. Siana. Ayo gak wis. Nggih ngrungokke niku lho gendere. Oh, sing gender ganti kaya peyek ku ya. Cowek. Peyek ini harus dicokot ngantil kuwi. Pritenan Wiwitane anderek sang peke Pino pria bagus kang olah
Anggere statin ngadeg ngono kuwi. Komen-komen nang YouTube ki. Wah. Endi sing wow. Tatin semakin wow. Nah, ono sing tatin Bahenol. Tatin luar biasa. Arung ndelok asline. Ayo. Awi. Sikile nek dibuka sekrup tok. Wah. Ora ya, tak bukake piye? Kaen to. Iya. Wah, gara-gara. Sawan menyang kutha gedhe mambengi sidane wis do bali sepi ya, Tru. Heeh. Kowe jagongan ro glundung pringis ora, Tru. Tambah loro. Wah, iya. Glundung pringis mata kucing karo plembungan. Sinten iku, Pak? Sinten e? Glundung pringise sapa? Lopes. Mata kucinge Denko. Karo omong matane bloro-bloro. Kaya arep nadai kaya nek coplok lho kok. Plembungane bodong kaya. Mlumah ki wetenge kaya kang saking wukir. Mula wong ki anggere nang omahku bengi mesti wedi. Ha iya. Ayo singup ya, Gong. Ora perkara singup, kancaku ya kaya panjal maning demit. Ha iya. Sing do ngancani iki. Nek ora ana wiyaga ya Mbah Ubra. Ha iya. Kok anggere muni guyu karo ilate metu, ha untune ompong kok ilate metu. Kaya ula kisien lho. Anggere takon mijeti aku aja guyu lho, aku wedi aku. Mboten. Teman setia mesti ngancani anggere ana wong mesti langsung menggok, langsung turu. Jare ngancani kok langsung turu. Heeh. Suara kurang pramana Ning wasis Angung rom marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. ya terus tresno sesideman nani udu kuwi ya mau kuwi nganu jenenge kuwi Sarwa Sarwi Ndre ya mangga terus no sesideman.
kecepatan ana timbang pepisahan ya luwe becik patenana melung liwat kincanging alismu monggo liwat kincanging alismu nadyan bocah melung lela lela urip ana utak iki luwe mau pamundutan wis diaturake ya kuwi sesideman ya bae tatin waduh bae apa bae idra ora bae iki sing nembang Mbak Tatin utawa disebut sesideman wit tatin ngono kuwi bersama tatin aku kuwi gendhi Gong aku arep nembang ya ya nembang ngrungokke suarane anakku wedok Agnes ya angentani timbuling sisilok kuning langking ya men jumeneng sik ha iya wong sementara iki ya urung ana pamundutan tak aturake sing langgam sing rada apa jenenge iki ya biyen-biyen ya, Tru. Iya, karo nggo nyapih apa gubuk asmara. Ndak nggo pamundutan gubuk asmara wae. Heeh. Oh wis, yo. Pelok barang. Ah, paling seneng aku. Ya. Harmoni pelok barang rasane meriah kae lho, Tru. Ya. Angko ya sekali-sekali rasa cara wetan, cara ngayuja pelok barang. Wah, apik. Heeh. Engko bungkek begitu mengo ning pelok barang langsung dipaku. Ndak nolah-noleh terus ya. Wis ben langsung ning pelok barang terus. Heeh, menyurau. Heeh. Ah pelok barang ki penake. Suluki
pamedare Jaka Lodang kuwi engko mlebune nang entung den sigra milir sang gadah sinangga bajul piye ya penak nang ning nani manguwa bangsi manyura wancine kuwi ya penak iya edan lan wae Penak kabeh nggih, Pak. penak kabeh Kula nggih seneng e. ayo wis padha kowe seneng belok barang aku seneng belok barang Sik penak-penak niku lho. Petro seneng slendro tak? Slendro nah. Aku nek ora slendro ora. Sik, ayo. Bawani nak? Ya, monggo. Kula deg-degan ya, Pak. Ngapa kami nembang kok deg-degan ki? Rasa ngematke sapa-sapa. Heeh. Mboten. Saliken didoni wae nek kira-kira ngemat. Ketokne ra ketara kae lho. Bawane apa ki belok barang ta apa maneh pangkur anu apa dandang gula bancet. Iya. Ya kyangira pangkur. Mangga. Kiraku kowe Citra Dandang gula Malangan. Oh, penak mujur. Heeh, Dandang gula Malangan. Dandang gula Malangan iki ngedegeti. Heeh. Amung tanra. niki pangkur nggih, Pak. Oh iya, pangkur Malangan. Sinom apa, Pak? Sinom. Kinanti. Nggih, pokoke sak ketemune. Wah, wis ngarani ya do slip-slip. Dandang gula wong di sing pangkur di Kinanti. Heeh. Katon. Ya wis gambus. Gambo, ha? Gambo. Kolbok. Iki nek ora dong cakepane iki rasa sok miwir. Wong lambe ora tau pas kok diuja. Blem. Nek lambeku nek nggo dolanan tibane mesti mangap lho. Oh, bong. Blem. Ah, nek coba blem. Ah, iki mengkep. Sesuk ki tanggal 23 ya, Tru? Heeh. Wah. Aku tanggap warsa. Tanggap warsa kaya sesuk kanca-kanca teko kabeh. Ya. Belehke wedhus. Weh. Ah senengane do ora percaya.
Wingi kowe muni tok belehke lele. Gelem apa kepatil cangkeme? Belehke wedhus asli loro. Oh iya, tenang wae. Utangke dit celimen. Iya. Asisule nyaur piye? Dipotongke bayarku. Oh iya. Santai wae, Pak. Wis aku wis mau wis cek wedhus ana sing gedhe. Heeh. Wedok. Iya. Ning ora nggo syarat ora apa-apa, Gong. Sing penting dibleh. Bleh pokoke. Nek ora ana wedhus ya loro, ora ana wedhus loro, ora ana wedhus loro ya wedhus siji ya. Moh. Padha wae emoh ora entuk karo agama. Ora pareng ora. Loro ya loro. Ora teko rugi saja. Iya. Lah sembadani wae. Heeh. Khusus sing enong tak turai sirahe ning sungune sisan kon mlethak. Iya. Diturai napase lho. Rasaku. Terus pong-pongane metu. Pong-pongan. Iki dudu dandang kula Malangan iki to. Audu. Iki sing kari dhewe. Gledang-gledang lakae bocahe teko. Oh, ae yo. Wah, gledang-gledang lakae bange teko. Ayo ndelik. Iya nek sing nyuwun meneh saka PWKS Jabodetabek. Heeh. Iki nyuwun tembang kangen ya engko diaturake ya. Heeh, wis menawa-menawa santai wae kok. Ya. Terusno ya. Gledang gledang wingi sore ya aku dibel karo piyai seniman saka Surakarta. Apa? Mbok coba njajal prau layar Slendro mengko. Oh iya, engko dijajal bareng-bareng. Apik iki. Heeh. Yo kanca neng kisih gembira. Nek gamelane muni dadi terus. Dadi aku mau wis ditabuhi karo si kuwi lundung pringis kuwi. Iya nak. Ya, wah mesti jos iki. Ya. Sisi
Manja tenan. Ya, mau aku mau ndelok meneh nggon storine si Mamantri. Heeh. Tak delok ya. Nganten nih. Walah kuwi termasuk langgam kesukaanku ya terus. Iya. Kritenan nang tasih